pemerintah ing Kabupaten Klaten ingkang sinu darsono marambah sedaya wanita-wanita Kabupaten Klaten ingkang bagyo mulya. Kanugrahan ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala mapan ing alun-alun kutha Klaten. Kula miwah panjenengan sedaya saged makempal manunggal nyawiji anggenar upacara dinten ageng perintah ring sanggrahan Kajeng Kartini kaping 138 warsa kali 2017 kanthi swasana kebaki karo madang. Ini dari mana? Dari mana? Berapa orang? Dharma wanita 2 orang, kemudian PKK 10 orang. Harapan Hari Kartini apa kali ini? Ya, harapan Kartini untuk meningkatkan kualitas para wanita agar itu meningkatkan emansipasi wanita dipertahankan sampai sekarang dan sampai selamanya. Oke, siap. Nama lengkap siapa, Bu? Setiawati Esus. Selaku? Selaku di PKK, selaku Wakil Ketua Dharma Wanita Kecamatan Trucu. Ketua DPR Kecamatan Trucu, kemudian Dharma Wanita sebagai Wakil Ketua. Terima kasih. Nuli injih para putra bangsa ingkang badhe lestantunaken sedaya luhur minangka pangawak bangsa. Satunggaling wanita tokoh mijil saking Jepara, Nuli injih Raden Ajeng Kartini sampun kagungan. Gimana nih peringatan Kartini apa maknanya nih? Ya, kesatuan dan persatuan kembali, Mas. Tetap dijaga ya. Iya. Namanya siapa, Pak? Namanya Pak Yanto. Suki. Mengabdi di mana? Dinas apa? Dinas Sosial. Dinas Sosial. Iya. PLKP, Mas. Kecamatan Trucu ya. Nggih, leres, Mas. Terima kasih. Matur nuwun. Wanita menika mboten namung pepaes griya, wanita ugi mboten namung kagem jejangkep panggesangan, satemah sedaya tindak tandukipun kedah miterat para tamu waos. Wanita cinipta mring Gusti amrih sampurnaning bebrayan agung, sabab gantang wonten kaendahan jagat menika tanpa kaendahan wanita mliginipun mujudaken kaendahan pakarti putra waya sampun trep lan limrah mbok bilih wanita kedah pinter ing rah sak mungkawis mriginipun sugih ing pakarti luhur amri samangke bangsa Indonesia menika anggadhahi tedhak turun ingkang pinunjul. Dumateng para lenggah kakung miwah putri kadang pendiri upacara ingkang minulya, Raden Ajeng Kartini nate anyerat ing nawala kanthi ukara mekaten. Sedyaning pawiyatan mekaten mboten andamel wanita tanah Jawi kedah kadya para walandi. Ananging kados pundi para wanita tanah Jawi anggadhahi pakarti kang indah satemah andayani bebrayan agung. Kegayuhan luhur kartu yang menikok ingkang kedah dipun mangertosi sedaya para wanita Indonesia jangan menikok para wanita Indonesia kedah cancut gumbrega gula wentah diri miwah kepribadianipun kanthi pakarti soleha. Lalu pun para wanita Indonesia kedah pinter mituhu miwah ngabekti mering guru lagi
boten badal ing dawuh kapecekan pinter njagi kahormatan diri piwah keluarga kanton endah sinawang mring kakungipun mewah ingkang pungkasan sugih ing pangibadahan dumateng Allah Subhanahu wa taala mewah rasulipun. Boten katalumpen dumateng sedaya pangre projo ingkang anyepeng busering adil negeri bile wewangonan kang lumampah kedah adil mring para wanita. Mboten namung jejangkep lan pepaes babagan pembangunan ananging wanita kedah kinaryo sumbering kabecikan jer sedaya kala wau mampahanaken wanita minangka parawagi wigati. Kula nyuwun dumateng sedaya tiyang sepuh kangkung ngatosaken pasaringan para putra. Ampun kangkung para putra raten dalane babagan abdi. Minimal keras lan pasaringan ingkang tarangko ngantos ingkang nyoto-nyoto agung sak andamel rigine basa. Para kakung kedah pinter andamel gunaing garwa estri. Para kakung kedah saged andamel tramuni batin para ibu guna miwakan permai adi para wanita handayani tentrem miwah bagyo mulyani keluarga lan santosi simpun bongso dumateng para pendiri upacara miwah para wanita Klaten ingkang minulya minangka pungkasaning atur kula aturaken panuwun dumateng sedaya para kadang panawung krida ingkang sampun makarya anggelar sedaya rangkean peringatan wiyosan Kartini warsa 2017 menika. Panuwun ugi kula aturaken sedaya para kadang panyengkuyung pakarya menika ing wasana sugeng makarya miwah budidaya sedaya wanita Indonesia. Makaten ingkang saged kula aturaken kanthi asesanti rahayu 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 ingkang samya pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wawasan pujo hastungkara. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Duh Gusti Allah, patuko zat ingkang Maha Rahman lan Rahim. Sedaya puji lan syukur kunjuk paduka inggih awit saking ridho lan pitulungan paduka ing dinten punika kula sedaya saged mengeti dinten Kartini. Paduka dadosaken pengetan ing dinten punika dados inspirasi ingkang dayani pambudidaya kangge dados sikap pribadi jagi santosaning lair lan batos lan keikhlasan salebetipun nindakaken tugas lan pengabdian kangge kemajengan lan luhuripun nagari ingkang kawula tresnani. Amin. Duh Gusti Allah, paduka zat ingkang maha wicaksana lan ingkang maha angabulaken panyuwunan. Kaparenga paduka paring kakiyatan dhateng kula sedaya kaum wanita ing nagari punika. Kekiyatan lair lan pantos salebetipun ngabdi dhateng bangsa punika. Anggula untah putra putri saha para siswa supados tansah mrebet nampi kawruh satemah dados pribadi ingkang jujur tawadhu amanah lan tansah ibadah manembah dhateng Allah. Duh Gusti Allah, dhateng kawula paring anak somo kula sedaya nyadhem anak somo arep saking dosa lan kalepatan katermu ugi paduka tansah welas asih saha paring aksama dhumateng dosa lan kalepatanipun yang sepuh kawula.
mukti patuko kaparing ketahanan prakawis ingkang leres katingal leres lan patuko paling kegiatan kangge saged andhaaken patuko ketahanan ingkang lepat ketingal lepat lan patuko paling kegiatan kangge anugi robbana atina dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wakilna jannata ma'al afrur ya asis ya gufar ya roba alami walhamdulillahi rabbil alamin. Ini suasana peringatan Hari Kartini tahun 2017 di Analeng Klaten. Atur palaporan manggolo bergoto katur pangarso upacara.